Monggo Mas Haryono. Monggo Bularas. Nunu. Karya besar Ki Nartosakdo ngundha layangan. Saras pelok padete nenem. Iki ketuane Pok Darwis Mojosongo kepareng lenggah. Mas Haryono sarjana seni. Halo Mas Har, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo Ya. juga Mas. Halo juga. Halo juga. Luar biasa. Jenengan mlebu Mojosongo tahun pira, Mas? Kula 2005. Jadi. Ento panjenengan ki ngerti pirsa ora? Garwane jenengan niku kanca kula kuliah teng Isiriye. Dadi ospeke biyen tahun 2002 niku bareng. Oh, Gede mantane sampean. Lho ora. Pripun? Aku curiga lho, iki kok Gede mantane sampean. Rencanaku biyen tak tembak ning kedisian jenengan. Dadi ayo bagus kono. Iya. Iya, mboten niku rin kanca kula saangkatan. Mbak Hargi jurusan tari, aku kerawitan. Oh iya. Neng isi kono terus mbok ngerti-ngerti kok lho. Ya kok entuk kancaku aku. Sae kancaku ngepek kancaku aku. Saniki zamane anu Mas nek kalah cepet ndak didisi kancane. Zaman iki kanca mangan kanca. Nggih. Derek mangayu bagya Mas Sarmadi. Nggih, Mas Har. Budaya adat merdi desa ngawontenaken ringgit purwa wonten Sabrang Lor menika tasih lumampah kanthi sae. Miturut keterangan wonten Kitha Solo menika ingkang taksih nglestantunaken budaya merti desa wonten 3 nggih Mas. Nggih. Siji menika Sabrang Lor, angka kalih Ngaglik Wonowoso RW 12 nggih kaliyan Mbah Mayek. Mayek. Mula Mas Har iki tepuk tangan untuk keluarga besar Sabrang Lor. Nggih, luar biasa. Tegesipun PR kula panjenengan niku nggih Pak Darwis lho Mas. Nggih. Dadi tegesipun dipun pertahankan adat budaya ingkang kados mekaten sampun ngantos gutang. Tegesipun kula niki pun mireng niki wawuking panitia. Jane nggih mbrebes mili. Ning intinipun gandeng kula niku duwe kanca Pak Sarmadi wong niku 750 mangkat sak deboke mawon mangkat. Kok 750 to? 250 sak kelasane. Oh, ngaten nggih. Tegesipun digedhek mawon mangke kados Mbah kala ben dalangipun kan Mbah Pomo. Nggih, Mbah Pomo. Nah, menika milai dalu menika niki dalangipun piyambak Pak Sarmadi sak teruse. Enek dana dinyangi, enek dana dinyangi ora enek dana ya dinyangi. Nggih, padha kalih kanca kula kalih kanca kula nggih ngeten Mas. Kula niku nek enek sithik ya tak dom sithik. Lho, wong dene enek akeh. Lho. Nggih. Kula pangga tak dom sithik. Leres Cita-cita kula pancen ning sarakne kanca. leres ature Pak RW niku wau nggih. Pripun? Sambat perkawis menika wong niki adat budaya pintere wong biyen ngeten iki Mas. Nggih. Wong biyen niku saged kumpul nek enten merdi desa kados ngeten. Lah nek niki mungkin ngantos boten dipun wontenaken. Niki mengke akhire tangga kalih tangga niku iso ora kenal Mas. Kaya kula jaman kos teng sekitar SMKM biyen Mas. Kula niku kalih tangga kula teng ngarep kos niku ora kenal sak 13 tahun niku kula dereng tau jagongan kalih tangga kula ngarep kos niku sak yahene. Jenenge ora ngerti. Padahal anake ayu-ayu.
Saya ini mboten kenal kula. Nggih. Pokoke niki mengke wungon kalian ndedonga mugi-mugi sabibaripun mergi desa menika sabrang lor masyarakatipun griya rukun. Amin. Tansah sehat sedayanipun lumintur rezekinipun. Amin. Ingkang kebak barokah. Niki mengke nggih dileki ngantos esuk kalih warga. Nggih, amin. Nek mboten dileki rugi sing urunan 40.000-an niku wau lho. Nah iya. Nggih. Ngaten. Mas Haryono. Nggih. Kula mireng panjenengan yo dalang hebat, suarane yo becik. Dasare panjenengan iki yo pembenduke Mas Anom Dwija Kangko. Niki mungkin yayine mriki Mas. Niku pun nyuwun Sherlock. Pripun? Enten bintang tamu setunggal melih ingkang badhe rawuh mriki Mas. Sinten? Nggih mang tenggo kemawon mangke enten bintang tamu. Oh, nggih. Nah, nek rawuh dikabari lho. Nggih. Kula kenapa niki? Bawa no Mas. Iku diberkahi bawa, mungkin dibacutne sing tengah niki sing saka Seragen. Lah nggih niki wau jane Pak RW nggih klentu jenengan nggih kleru. Pripun? Wong Mas PKK kok sing nyanyi genduk niki. Pripun? Wong niki dereng nate dipekek-pekekne wong Mas PKK kedahipun nggih menika ingkang sampun Seto. Urung dikapakne. PKK Sing kandha urung sapa wong wis. apa nggih? Bola Bali. Kula nggih nembe kertas niki nek Jatirejo enten generasi Nah sithik. iya, niku mungkin direkrut dadi Ah. Pak Darwis. Derek mungkin derek Karang Taruna nduk. Aku butuh mantu seniman ngeten niki. Niku Kula niku jane gratis, Mas. pripun? Kula niku turun bapak kula riyen nggih seniman. Nggih. Kula nggih seniman. Nggih. Lah wong duwe anak kok senengane mancing lek biyen. Ora apa-apa. Iso nukokne pancing pak bapake kok. Ah nggih, akhire mancing wong loro, Mas. Akhire. Oh, nggih nggih. Nggih, sok ben nek lomba meneh, sok ben dijak. Nggih. Ning aku moh. Nek kon melu meneh. Wah iki jenenge Haryono, Ki Haryono iki gawe wirang ingsun piye. Intinipun nek kula mboten salah, Mas. Lah Meskipun Lah wong aku kira nuwun sewu ning SMKI ya disebut guru. Terus yang Mas Haryono dijak lomba antar kerawitan kecamatan Jebres, antar kelurahan sekecamatan Jebres. Aku pede ning arep dhewe wong aku kira. Lah kok bareng arep munggah disalami murid-muridku. Pak nyuwun pangestu dapurmu aku yo melu aku. Yo termasuk iki. Iki musuhku iki piye. Lah kok tujune aku dimenang kene ora aku yo isin lho aku. Guru kok kalah ora isin. Oh nika jurine saderenge minggah wonten penilaian. Heeh. Menika pun kula jak teng warung soto niki mungkin nek Mojosongo kalah ditenono tak ngoten niki. Ya apa meneh salah nek kalah yo kebangetan. Saiki lek sing ngendang Mas Dodo. Dodo ki dosen isi. Sing gira ngaku aku guru SMKI. Sindene guru SMKI. Karo musuh iki murid-muride iki isih kelas 1. Aku arep munggah panggung nyuwun pangestu nggih Pak ngono kuwi lho. Aku gurune Priyo Isin. Aku munggah panggung karo ngene ya. Iki ngono. Musuhku kok dirangi piye? Intinipun Musuh ning panggung lha nek musuh ning omah ora apa-apa. niki lho. Bu dalang pun liyane dalange Pak Sarmadin niku kula kertos. Pripun? Mergo nggih pun kelomon paling ngobah ya ora iso. Bisa tapi sithik-sithik Mas. Bawa Mas nama bapane. Heeh. Ajaran mawon. Karyanipun Pak Sukron. Sesepan sagede mung niku kok kula kok. Nggih nggih siap. Heeh. Mboten kulino karaoke kula Mas. Sesi deman. Mengke ampun kesupen, mengke September gantos mergi desa Mojosongo. Nggih, sangkuyung genti. Insyaallah mengke dipun tata. Gandeng menika kula panjenengan nika manggen teng Mojosongo nggo disengkuyung sareng-sareng. Lho, ora aja mikir amplop, Mas. Ah nggih. Wis pokoke wong urip kok aja mikir amplop. Nah, Sing penting isine. Lah iki amplop. Iya, Mas. Mas Teguh sugeng dalu sehat selalu ya Mas. Heeh. Neno. Wiwitane Ketua Pok Darwis sok suarane apik. boten iki sing apik sone niku sone suwuh apik tenan iki. Wis tenan Mas. Wiwit awan mau suara apa jenenge? Dalange sik cilik-cilik suarane apik-apik. Nggih.
Nek ngantos ngarani nggih kebangetan iku adik kula lanang kan iku PNS direwangi tukang son barang. Lah iya. Kebiangeten. Kebangetan tenan Mas Mas. Ajenge Pak Dewi. Heeh. Iki duwite nganti nempe-nempe. Sanderek sang pake Ya, apik ta? Iya. priya bagus kang ulah budaya ngalah berkah niki adik-adik anak-anak SMKI ngalah berkah nggih Dik. Nggih. Sabrang lor niku dayane luar biasa. Laras. Itu Pak Sarmadi lek ra kongko galek manggene teng Sabrang lor. Heeh. Betul. Kula Tulungagung teng Sabrang Kulon. Estunipun kene sak RW Mas. Jadi kula kalih mriki niku. Oh nggih ta? Nggih. Oh. Terus pecah. Mergo nek kula kalih panjenengan ku ndak saingan dalang karo dalang. Terus yang Pak RW dipecah dadi loro. Pecah dadi Ku loro. nek dalang karo dalang santet-santetan. Oh. Ora ngeri iki. Dadi cara reca ngoten jenengan reca njaga teng mriki kula njaga sing mriko kan. Nggih. Kula reca sing apik jenengan reca sing basa. Umpan-umpanane ngaten ampun angel-angel. Lanjut. Sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayung-yung slentrang kuning kang saking Nene bukit dhuwur Pak De. suara kurang permana Dalang kok ya apa iso no. Nano. ning wasis madhek MC ora payu Mas. Ha iya. Anu, ya ora apa-apa. Mosok to Mas? Nggih. Dadi kula MC ini mung lingkup RT sambatan tok. Padha no. Sami jenengan, Padha sami. kula niki padhek MC engko sing ndhawuhi Gur Pakmu. Nek lupute Pakmu ku ya Pak Agus. Nek lupute Agus nggih Pakmu. Ya dadi wong loro tok sing ngono iki dadi iso dhuwur bolak-balik ngono. Kok nek ora didhawuhi aku ning ngarep omah kae. Nun, para kadang para tamu Kakung Sumamurna Putri ning ngarepe Pakmu esuk kuwi. Engko sore aku medhun ning ngarepe Pak Agus. Sagunging para takus. Nggih. Bisa dikene dalane pangenan. Lanjut. Guyune suweh iki ra penak. Ngumur tapi Anggung. anggung rum marang bendara. Kami ini Nggih. Menten ta. Ya sulis yo pijet Iki urung nek anakku sing jenenge Pandu. ngincangake alis. Putrane jenengan nika? Nggih sing kaya gentong iki nek wis gelem joget. Ngumpule Mas Gareng Semarang. Mungkin nek wis bacut ndadi biasane kanthoke dicepoti. Ya tetep anggarake tok ora duwe. Tendonan. Terus tresno sesi Tepuk tangan kanca-kanca SMKI untuk Mas Haryono. Nggih, matur nuwun Mas. Matur nuwun. Sukses untuk anak-anak. Nggih. Sampun pambiyantu ing dalu menika. Nggih, nggih. Pokoke matur nuwun enggakipun. Siap. Mboten saged ninggali mengke taun ngarep ditinggali Mas. Nggih. Kok garwe serandu apa-apa. Nggih, wong diurip mau nggih angel. Lagi siap nggih. Nggih matur nuwun. Nuwun sewu Bapak Ibu kanca-kanca seniman ki nek
nek ketemu nggih ngeten iki niku ora kok nyek-nyekan mboten ning kasunyatane nggih pancen tenan. Tak kon ninggali wong omah ya ora nek apa-apa. Heeh, ya guyon nduk. Heeh. Jadi sing nomor loro berdiri. Berdiri ke saya. Nggih, nek sing kono dhewe ora tau ngadeg. Ngadege mung nek ning ora maksudnya pas dulang anake. Ayo berdiri. Dondong apa salah nyukut cilik-cilik. Ayo Pak. Dondong apa beda lagu iki akan biyen kelingan iki lagu Jamong iki biyen nggo sponsor rokok ning Tulungagung. Rokok reca pentung weton pabrik Tulungagung. Sapa yo sing durung ora kok reca pentung peru. Sing ora gelem rokok bakal dipentung. Dipentung-pentunge gedhe. Slali biyen wis jaman cilikanku biyen. Asmanipun sinten jangkep? Nggih, dalah tepang dari Wanto nami kula Krisna Darmasanti. Waduh, ketoke halus mesti petetot to. Ayo meji jone. Iki biasa sing dodol esuk-esuk lho, sing tahu bulat digoreng 500-an. Sing muni ya tutuke iki. Kula kene nek sing teng radio niku lho, Pak. Sing piye? Biomoringa. Ketoke sing ngomong ya iki kok. Asli saking pundi, Nduk? Seragen. Nama lengkap sinten kalau mau? Krisna Darmasanti. Krisna Darmasanti. Nggih. Luar biasa. Hebat sekali. Dan sekolah, Pak. Sekolah? STSI no. STSI no. STSI juga enak ini. Sinau tanpa sekolah iso. Oh iya kok. Kuwi mbiyen. Iki isi Surakarta. Nggih, matur nuwun. Asli sragenipun pundi, Nduk? Tanon. Tanon. Nggih. Nggih. Dene maratuwa kula niku tanon. Sak tanon niku rata-rata ayu-ayu kok bojo kula niku nek ora ayu kan kula mboten gelem. Tak lem ben seneng. Iya. Kok ben diparingi. Paringi napa, Pak? Ya, maksudnya jenenge wong omah-omah ya piye carane ben disuguh sing enak. Nek bapak mulih saka kantor ki ya piye diesemi ngono. Ora kok ayo, katus. Ayo, mbah-mbah. Waduh, langsung klempruk aku ayo. Saya kuru. Nah, ayo apa? Anu bajute nggih, sikepan nggih. Heeh. Sik, nek dhewe mboten marem. Iki jenengan ajeng kula jodhone kalih anak kula king Ponorogo. Nggih boten jodoh napa kula kalian Bandung. Lho? Boten jodoh kula nek kalian Bandung. Alah susuwe rak jodoh. Lho, ngadeg lho. Nah. Ya, iya tuh. Oh, belok sih, belok sih. Ati sepati. Ayo, pras. Pras. Asik. Sinergi budaya.